bokap. Kuwi nek ra ono anake sing ngepeki sapa. Oh. Wong aku ki wis dah wis jak. Lek Mbah Mergo karo Mbah Cokro iki pernah piye? Mbah Cokro endi? Bapake sih, Mbok. Mbak Harto kok Mergo. Bapake si mbok ki ya ming melu karo Mbah Somo. Iya, tunggal kepiye kae. Ya ming Mbah Somo ya tunggale ya sedulure Mbah Mergo sing bapakku. Mesti nenek ya sedulure. Oh. Wong aku ya bocah ora kenal. Iya, biyen iki cah cilik, cah wis gedhe durung desa nganggo sandangan kok. Aku nek kalian iki ngerung laku diselentek. Teleran nggo sandangan. Oh, njero butuh. Ora. Cilike Butuh ya. Butuh ya. Ha iya. Oh, zaman biyen butuh ya. ayo karang wong biyen. Tahan ya. Cilike siapa? Cilike siapa? Biyen ki wong sing mbok nang Lampung kabeh kabeh. Sing mbok nang Lampung ki aku ndek bapakne. Lek aku ki nangis nutupi. Simbok kowe kono ana melu kono nek sasar-sasar. Ora melu kok nek kok nangis. Wong tuane lunga kono. Kok iki nek wong tuane lunga ora iso nangis ya. Wong tuaku nang omah. Ora akur kok. Lah omahe iki jajan Mbah Cikromo. Omahe sapa? Mbah Cikromo nggone lek di nelek. Nek Kang Arjo Samijo. Dari biyen ora kemiri saiki. Oh. Alek dikle nang kene iki ra sekong Krambilang. Omahe dodaku wong Kuwi nganggone omahe wong lemah wong wedok. Nek mau tuane nek lek di kuwi. Sing tetep nang kono ki. Ayo lek mun lek bapakne Suwarno kuwi. Kuwi sing tetep Krambilang. Nek lek di kuwi lek nang kono kuwi ngetutke Mbak Las. Dadi melu marang tuane. Duluriku akeh. Tosari Karyo. Oh, sing sama